Ten menggah poro lenggah poro tamu panglipuring swasana pangeli ing gending angga sepisan erang-erang bagelen jangkep sesarengan kadang-kadang kru laras pamijin menika kabandikan Nimas Ayu Tata mbok bilih menggah titilaksana tumapaing adicara pangeli ing gending candhakipun poro lenggah poro tamu mbok bilih kepareng rumpaka gending monggo mumpung pinanggih kalih kanca-kanca kru laras pamijin gongso saking laladan kentingan Jebres Surakarta mbok bilih Eyang Rajimin kepareng ngaturaken pangeli ing gending monggo murih swasana gayeng regeng monggo mbok bilih wonten monggo bapak ibu ingkang wonten dalem monggo tegesipun wonten dalem pahargian kepareng leladi panglipur swasana ngrumpaka gending monggo kula nglenggana kula pribadi nggih rumaos kathah kekirangan karana cubling pangertosan pramila mbok bilih para tamu kepareng leladi panglipur kasumanggaaken nggih karana ngawuningani menika jarum jam tak tilikane sik jeng nembe kewala nedahaken tabuh 11 niki langkung 00 jam 11 pas kepareng sakwetawis setunggal gending malih ladrang Wahyu Slendro menyuro mugia Mas Putra penganten estu dadoso judu sejati sejatine judu ngeten nggih Pak nggih saking resane Gusti Kang Maha Suci mangga. Panglipuring swasana sesarengan gongso laras pamijin mijil saking laladan kendingan telatah Jebres Surakarta ing dalu kalenggan marak sowan wonten laladan tempel desa Jenggrit Kedawung Sragen wonten dalemipun Bapak Sumadi sekalian ibu Sembada kang jinangka dumbuh kang dinayuh suka basuke kang kaesti gagah panggah jajak jejeg dudu kang arsa jinangka Sampai jumpa di video selanjutnya.
poro lenggah poro tamu ingkang wis kepareng pikantuk dedhaharan monggo lajuke wolo dipun rahapi sak keparengipun saking pemundhen kula bapa sumatu sekalian. Jadi ndak ku